Kian sing darane jin kinok. Sing elokan goda pikiran yang menusaki kian satuane ki. Jalmaluing Isun kanane awakmu ora sapanas. Tapi nyatane kita ora lagi ganggu kelawan kono jin. Tulung menusa sira mirih sing panggonane aku. La ilaha illallah, kita kok nyingkir sing kene konon pugu kita dewek lagi sengsara. Nok sirnakaken nok sebisa-bisa nok singarane manusia jaraka makhluk kang paling sempurna nok. sampean aja kuatir. Ya nok percaya nih senok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, hanya kepadamu hamba meminta, hanya kepadamu hamba memohon ya Allah. Silakan kencing sing ana ning ngadepan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Iya. Satuan apa kuno? Aduh. Apa ku entar nok sinjarane kintal kuno? Kintal. Ogah. Oh sira ini serem kayak konon. Iya Magengkong. Ayo gamane dalang kena bae. Hah? Iki kesampean sing ning kene. Bumi sampai orek kabeh nok. Aneh temen iki ya. Ya aku nih anak kenang apa kita sing mau ning kene ora aneh ya nok. Iya. Ana nusa loro sijine bapuk temen. Aran siapa kono bapuk ku? Oh. Toli bocah ayu temen iki ya. Ari Aran siapa kono sing ayu ku? Jelas pakai sampean. Oh kono. Ari sijine wadak temen iki. Waduh, tak serawat karo ceplek sira. Pantes sing ngomongnya bagus mah. Atur sing ngomongnya bae ora enak kaya kono. Lah, Anu patokane makin ke ora duwe kaca sira ki ya ning omahe ya. Malah los kaca ning laut, Pak. aku nek kongkon ke kaca konon. Ya sing arane wong mamoyo kudelang-delang kecuali ning konone ganteng, kasep. Atur ning konone bae dipadakaken karo lenggarangan ku bagus lenggarangan ya, Nok. Iya benar. Iya benar. Musa, Kenapa? anong-anong aku rasa kena blena setekaning sira. Una kita anak warna utang apa sih ning siraku blenakku. Aya duduk kayang konon. Sira saparane. Oh, barang mapan kenalan kuno. Iya. Aja maning menusa. Iya. Satu kewan kayak konon gak pengen kenalan karo sampean. Jadi pengen arane kita. Mana-mana. Iya. Sampean. Tapi bakatnya suruh ning arane kita tulung ya koneki aja di sepuasani ya. Aku nih lagi apa kunek? Ya bukan kita anak edanan sira bakatnya suruh ning arane kita terus sirana sedawu mah. Aduh warga. Ajar pada bewadone. Anong-anong mengkonon menusa ya. Nyanyam kita mah. Aku cantik, Nyanyem. Bodoh. Lah, Sampean ku maganggong Diwarai- alias nyanyem. Diwarai kapri encekana sira aja bengikin aja Bengki aran mah. nyanyem je ya. Dari seri. Iya jare gua masih warane kaya. Dari sutradara Ya kan. arane mah ganggok. Maganggong. Nang apa nyanyem bae sing digawa ku. Di kelingon. Hah, maganggong.
Sira maganggo ngarane. Ya. Bagus temenarane karo wonge ya. Maganggong Non. hari kien sapa iki sijine? Warana. Ratu Telepak. Kletak-kletak. Bang. Isun Iya. Atas yang demelan cara bagus. Nyimas Ratu tinumpak. Ratu umpak Tumpak-tumpakan. Tinumpak. Awas aja tinumpuk. Kinumpak arane. Ya. Ratu Kulon. Ratu Kulon. Bener ning anak. Ratu Kulon. Ya isun. Aku penguasa lah sujung tua ya. Ora takon. Angger bae Kita buta. ora takon, kita aja ujung tua. Lah GR kene buta GR kene. ujung tua jadi ujung tua. Hari mau sira Hari kini panggonane aku alas ujung tua ya. saparane. Pengen weruh Ya. pergola wulung jenengan aku. Bergolak. Wulung. Ya kok wulunge minggu maning. Lah Bergola wulung. Kok kene bergolak dingin, Ya. wulunge bakal ditangkap pene maning, nembe disambung. Ya tahun maning. Ya. Tolong ya. Sirake aja ganggu, aja ngalang-alangi kita wong loro, sebab kita wong loro ki duduk kelawan keadaan lagi seneng, lagi sedih kiki. Maganggong sirani waktu kian pengen selamat konon. Ya iya pengen selamat, pengen urip, pengen waras, pengen ulah rezeki. Amin amin. Jadi mengkenen Maganggong ya. Riwet. Baka sira pengen selamat lung tulung tinggalakan panggonan aku ya. Lamun kita maksa menang ning kene. Wah mantak sira tadi korban sira ya. Wah, disaka Maganggong wedi kanggo ngadepi sira. Ayo kayak apa sira ilmune ngadepi kelawan Maganggong. Gentenan Maganggong. Anok bae, Pak. Gentenan. Sampeyan ajak kalah. Maganggong Ayo sak. harap ngadirakan apa sira Maganggong. Lakas sing dikadiraken Maganggong. Bokat sira karena dua siung sing dianggap lancip sak bakoten awake Maganggong. Sombong sira waktu kian pakatak rembas. Ayo sok. Sing hati-hati Maganggong. Wong blesak sakti sira ya. Kian sing ana bebasa batok bolu isine madu. Hono. Aja ndeleng ning kesinge. Kian genteng itik Maganggong pengen weruh kesaktiane ya. Bergola wulu. Ya. Lapon sira sipate jindang yang berkayangan kang paling mumpuni. Awas ki ya, selendange Maganggong sing bakal tuniba ning awak kira. Dirakan selendang sira ya. Nok Ayo pengen weruh selendang sira. Japian. Sampeyan aja khawatir. Bakal tak Ya, pay ya. jampi tak sangoni. Jampi, no. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Rahim ya Karim. Mesti jampi. Wis sakti. Ah, kurang sempurnane arep tetarukan. Allah. Udah. Unek kena. Bismillah. Ayo tiba selendang. Bola bulu sambatan aniaya lembur dadamu sira. Yen ketiban selendang Maganggong. Lihat. Takon. Iya. Khusus sampai ngecos. Ngintil-ngintil bae ning kitaku. Iya mangitil Maganggong
aja wedi wis aman tuh wis adem jagate hari maneh saha maneh gara-gara apa ku? Wong becik pasti ketiting Pegel. kunambe tepat kunambe bangkit sareng salira saha manis imutna sae rupina kuhoyong tepat saha anjeun duh aduh saha namina salira kagungan saha kasep teh kabina-bina aduh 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 saha anjeun saha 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 nu saha saha anjeun Kang Wardono saha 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 nu saha nami anjeun mana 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 nu mana lembur anjeun hoyong terang ka bumina naha saha nu gaduna saha anjeun bocah wangi suaranya ayu Salah ku ngomongku. salah tekan Anak beli ning kana kaya kene niraku. Magede alon dingin aja kesusu orang usah keburu-buru ya jaga tewi saman materan Saran kondah aja nununge keding singaning Dubai dewe
sing mirengaken. Maksudnya ning kono ngomong mengkono ku priwet. Senopati Ragantala sengaja niburi lumakune Maganggong kelawan Ratu Kulon. Sing intine isun pengen gawe perlindungan kelawan sampeyan. Dadi aja usah mlayu-mlayu malih. Mader aduh wis ninggalaken saka Mataram. Mimitar sini bos donat sing aneh oman mimit cari dae Tapi Ratu Kulon dudu ning kiyen sing bakal ditujuku. Dudu ning kene. Sengaja Ratu Kulon arepan balik ning asale. Sebab priwen bae Ratu Kulon kan masih duwe wong tua. Ya. Oh, jadi ora usah dikasihani, ora usah dimelasi. Lamun durung tekan ning tempat panggonan ora bakal menang ning tempat sing rengit kaya kene, Brojo. Sarang mas tonana gede minan kanenah koda usaha jaya mas gentlong dewek kanyak sini Kalesan pendil wesine wong Mataram. Ya pahlawan wadon kabengen mah. Senajan wadon ning wujude saat saiki wis sepuh ning wandane. Tapi masalah wewanen masih tetap kaya bengen sampeyan. Singaran ilmu tetap sampai teka mati bakal dikenang ning anak putu. Ananging mengkenen magigo. Tenang soten bagi sampeyan sing mempuni kadigjayaane. Tapi bagi Ratu Kulon, Ratu Tinumpak, delongan. Aye denok bunda denok sing duwe 925 Mas Udin nok ipotek gede Kabelut sing terjadi ning kota Mataram sing sehingga melayune Ratu Kulon ngulon-ngulon parane kelewat sampean lah menuju ning Cirebon kelewat ujung tua. Ya urusannya kita lawan Ratu Kulon. Hari sampean ikut campur apa? Arep muni melas, arep muni eman maning Ratu Kulon bengen masih ana ning keraton Mataram. Kenang apa saking terjadi sampean ngomongnya kayak konon? Mimi hajat serine keding minan kane sing denok jin sama maku Kanji Udin sing taman sari Magenggong. Ya nok. Waktu kian Ratu Mas Tinumpak dipengen percaya kelawan sama baik. Iya aja nok. Yen bedudu karo sampean termasuk ke Senopati Ronggotolo. Berarti bibit mau kikini ngintili, bibit mau kikini niburi ning lumakune kula karo sampean. Ya tentunya kini penasaran kini nok selalu munggah apa mau membayang-bayangi anane senok lawan bibi makangko. Kang kubo baru Mama Sita dicalonkan rumah sakit kapetakan Mas Geri Aramantoria Sekedi Ronggotolo Ya isun. tak duga tanpa menawa tak terenggi pinanggi nyata. Bisane Mataram terjadi kayak kenen paling gak ki anak pihak ketiga. Litek pungkiri Magenggong. Isun uga terlibat kelawan perihal kejadian ini. Tapi ning situasi sing kaya mangkenen memang tekarep-arep ning Ronggotolo. Loh,
sesepuh dada bapak panitia sarang pemuda dada pegeding minangkasi mirengaken Kang Wardono ngadanu Mama Insa sing mirengaken. Ratu Mas dinumpake masih durung ngerti La ilaha apa sih illallah. dimaksud sampean ngandung Kin kinok lamun sastra wis kewaca. Ya, lamun ibarat kita wong nganggo cadar kin ki wis kebuka. Kin ki ana bebasa maling aku dewek. Mau kasih ngomongaken ka? Situasi sing kaya mengkenen tak karep-arep kelawan Rogotolo Ratu. Isun membayangkan kehancuran pemerintahan Mataram ya. Kaya dene panembahan Senopati Danang Sutajaya sinalika rumah tanggane hancur, keluargane hancur, sampean melayu balik ulon nuju ning wong tuane tak incangi kelawan isun. Isun duweni tujuan, duweni maksud. Apa tujuannya? Dudu bakal gawe ala kelawan Ratu Kulon. Dudu bakal gawe kaniaya kelawan Ratu Kulon. Terus arep gawe apa kelawan no kayu Ratu Kulon? Pengen weruh. Magenggong pengen paham Ratu sih dari tujuanane Rogotolo. Iya. Aku nih demen kelawan Ratu Kulon. Astagfirullahaladzim. Masih duwe guru laki kinki. Enak demeni wong duwe laki. Ana senine. Terus sing arane landasane kita wong demen jaraka suka kelawan terima. Sukane Sing lanang terimane dadi sing wadon. kitane banget suka sing bengen kelawan Ratu Kulon. Noka suka beli. ya Ratu Kulone ora suka Iya nih kan ora demen. Ari bakal rapat lokat ketap-ketip kelawan isun. Beli karo sidak kan makan ka. Karo siapa? Karo lakine kan ka. saking sampean sing Iya. berlebihan Bisa jangan ngalang-alangi. Pokoknya sing penting no kayu Ratu Kulon bakal matur kelawan sing jadi wong tuane. Gusti Panembahan Ratu Panganan Cirebon. Magenggong Ya. Rogontolo ngupai salah sawijine keputusan sing perlu dan pilih kelawan Magenggong kelawan Sok. Ratu Kulon. Sok. Meneng ning kene ning panggonan alas kian apa balik maning ning Mataram. Ana bebasa didadung merucut di palang melempat alang-alang anak tumbak cucuk sarang yang landep lautan kang ambak tak serang beli wurung. bener Magenggong Weleh Sok arep macak apa lawan Magenggong. Magenggong isun weruh senajan sampean wandane wanut ya ananging manusia kang sulis dia ning warni manusia kang ahwah ion manusia turun andana warih repese wong tapa wijining madu ning saat saiki isun sing pengen ngaweruhi hati jayaan Srikan dini wong Mataram. Udal amare Magenggong sirakia teka depi beli burung nang sira beli bakal ginggang secengkang. Tuh aja salah Ratu. Bokatan Ratu kecepretan getih antara isun kelawan Magenggong. Aja nglibataken Ratu Kulon. Ayo buktikaken sira arepan ajak apa kelawan Magenggong. hati-hati sampean Magenggong Bismillahirrahmanirrahim. Bis teguh angikat sumpah angikat raga nur dat nur pat nur sifat nur manusia rupa ngawujudan bismillah iya iya. La ilaha illallah. Rogotolo dianggep hebat siraku ya. Aja pamer ilmu aja sombong kelawan Magenggong. jadi satuan tikus Magenggong Tikus. iya Kelinci kuno. tikus Tikus. dilawan nih Magenggong Nonton ya nok ya. Bokat senok nih lebakin weruh nih kesaktiane Magenggong. tak sakseni Magenggong Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah kelawan nyuwun kekuatan. Iya. ya Allah terus
sampean sakti tur sakti sing Guna Mang beli sekian baik ora disangka Mang Genggo. Iya, barang ning kene sakti. Lagi solot. elak baik kita makin aduh Magenggong, harap papa maling sok aja dianggap menang Magenggong. Tekad di rogo tolo wis banget ambulan. Niatnya isun wis banget membaca. Pengen memiliki Ratu Kulon. ora bakal bisa jamah ning awake nok ayu Ratu Kulon yen masih ana tapak wayang-wayangane Magenggo. Tapak wayang-wayangane Magenggong. Pangikin banget tak kenyapakan kelawan isun. Buktikaken aja sekedar omong kosong ning adepane Magenggong siraku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Rubah. Ya. Satuan apa kuno nok? Kini sing diarani satuan ayam. Ayam apa kini? Ayam jago. Mak Genggo ngajak nganti lengah sing waspada. Lamun iya ora bisa ngimbangi ning kesaktiane bocah mau wis aja diarani Magenggo maning no. Percaya tinumpak kelawan Mak Ning Genggo. lebakin Magenggo bakal ngudal ilmu simpenan kawis kependem-pendem. Diadepi Mak Genggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah kelawan kekuatan perlindungan Magenggo. Terus Mak Genggo. Terus. Ayo. Terus Mak Genggo ayo. Kerasa beli sih rada portal kena kita. Orang disangka ayam wadon telampakane biar. Mulane ari anggo-anggo sing bener ditaleni sing teguh. La ilaha illallah. Magenggong, Dan inget Magenggong bahwasane anane Magenggong wis melindungi Ratu Kulon Ratu Tinumpak. Kayak penasaran kelawan isu. laka buktine lan laka artine terus menerus kanggo ngadepi sira. Mendingan nok hayu tinggalaken nok. Ayo Mak Genggo. Hei, Selamat tinggal Senopati Ronggono. wong wadon mlayu sing biyong kok Ratu Kulon pakai bol mlayu ndek katon bokonge bae. Hari Magenggong nang apa sempong mangkana. Aduh. Ji. Kau sira kebek ya Ji. Kau sira meh pengikien. Ana ayam tarung. Ayam tarungnya ayam lanang karawan ayam wadon. Ayam karo ayam setruk. Iya, telampekane ayam wadon biang kasih gaya pedes ning pilingan. Melayune Magenggong kelawan Ratu Kulon. Iki ngupai dedalan kelawan isun tentu bakal lucu ning wong tuane sing ana ning Kesepuan Cirebon. Yan